Oi lur, madang apa ya hari iki? Edisi posoan. Nah, kali iki aku bakalan golek takjil gawe engko buka. Iki aku berburu di daerah Selopuro. Nah, sing pertama aku tuku gorengan karo sate usus senenganku. Terus tak tambahi mie telur gawe cemilan. Sausnya sing pedes. Beh, iki menu utama buka kali iki aku tuku sate ayam sak bungkus ae. Gak lali aku mampir di Indomaret gawe tuku kopi andalanku. Kopi ABC sing rasa kopi susu. Gas mulai. Alhamdulillah wes kentong lur. Sing pertama aku ngombe iki lur, kopi ABC kopi susu. Kopi susu kekinian teko biji kopi Brazil karo susu New Zealand. Wes gak usah dadak ngecom, langsung ready garek ngombe ya. Mantep banget lur. Gawe wong sing males ngecom kopi kaya aku ngene iki, paling pas tuku langsung dadi. Tukune penak gak usah adoh-adoh, garek ndek Indomaret opo ndek warung terdekat langsung tersedia. Pae jos gandos. Gas lanjut iki mie telure. Teko ambune pas tuku mau enak. Rasane tibake padha karo ambune. Iki sing digawe mie bihun koyoke. Maknyus. Next iki gorengan weci. Wecine lumayan sih, sayang wis adem. Lek pas anget apa sik panas ngono tambah mantep iki. Next, jajan senenganku sate usus. Beh, tenan, enak lho. Rasane lembut, bumbune pas. Muarai telap-telap, jos tenan. Nah, menu utamane sate ayam. Iki tukuku ndek langgananku. Gak tau gak enak. Auto telap-telap. Beh, jan ra tau waleh lho karo panganan sing jenenge sate. Mangan karo bumbune tok wis seneng lho. Alhamdulillah wis warak lur. Nah, lek dulur-dulur biasane tuku takjil apa ae iki? Coba komen lur.